begegek sadulita mel-mel dule lolo gareng Petruk Bagong. Hai, ayo padha mlumpuk rene. Kanca-kancamu celuken. Bolo-bolone diceluk mlumpuk rene dule. Aku wis teko, Mo. Aku yo sampun temriki lho, Mo. Aku yo wis teko kene lho, Mo. Anggite aku wis gak manglo ning kene. Iya. Nala gareng Petruk Bagong wis padha ning kene. Hei, ayo. Di sekecane anggenmu. Lungguh anggonmu. Ning kene dule. Aku wis semangat lho, Mo. Ayo, sing penting semangat. Sing penting kabeh padha wis teko ning kene. Apa sing diomongake? Iki masalahe ngene lho, Mo. Piye, Gong? Iki ya karo omong-omongan, karo guyon. Piye neh wong ya awake dhewe iki sebagai punakawan. Ya, punakawan. Ya. Kawan ki papat. Iya. Iki wong papat omong-omongan. Iya. Gawe wayang animasi kaya ngene iki apa angel? Ya angel ya ora. Sing angel kuwi tlatene. Sing ora angel semangate. Iya. Dule. Cerita-cerita jaman biyen. Jajale Bagong duwe pengalaman apa jaman biyen? Tenan. Aku biyen ki jaman nom-noman nalikane ndelok orkes, Mo. Ya. Aku ki seneng karo dangdutan biyen ki. Lah saiki yo panggah seneng lagu-lagune. Rajane yo panggah Pak Haji Rhoma Irama. Oh iya. Kowe patut matur suwun lho, Gong, karo Bang Haji Rhoma Irama. Mergo lagu-lagune sing wis tok nyanyekne barang nek nalika awakmu ngemse kae. Aku ya matur suwun lho mau ngono ki. Ya terima kasih Pak Haji Rhoma Irama dengan lagu-lagunya. Kita bisa bekerja. Iya. Karo penyanyi-penyanyi liyane, pencipta liyane kowe kudu matur suwun. Kayata lagu-lagu campursari, lagu-lagu tayub. Kuwi ya kudu matur suwun karo sing menciptakan. Aja lali kuwi. Oh iya. Ning kawasan Tulungagung kene iki ya akeh pencipta-pencipta lagu. Kayata Pak Sun Gondrong. Iya. Kayata Mas Jidul Sumarji kuwi dengan lagunya banyak sekali, Mo. Iya, lagu-lagu Jawa dule. Iya. Kaya lagune Joko Mlarat, kuwi Kang Jidul sing nyiptakan. Iya. Awal dhewe karek nyanyekne iki penak. Iya. Kudu matur suwun karo para pengarang pencipta lagu. Kuwi perlu ya, Mo. Ayo perlu. Soalnya dengan penciptaannya, karyane awake dhewe iso nyambut gawe. Ya kaya wayang ngene barang iki lho, Mo. Iya. Sapa sing nyiptakake wayang kaya ngene iki? Lek Bagong modele ngono kuwi, yen Gareng modele kaya ngono kuwi, Petruk kaya ngono kuwi, Semar kaya aku ngene iki. Lah mbiyen ki ya wis diciptakake kaya ngene iki. Ayo matur suwun karo leluhur-leluhur sing wis tau menciptakan wayang kaya ngene iki ya, Mo. Iya. Tenan wong biyen iki ternyata ya pinter ya, Mo. Iya. Alhamdulillah, dengan adanya teknologi sing kaya ngene iki awake dhewe iso makarya dilebokake ning channel. Iso dadi rezekine. Tenan, Mo, wis
Alhamdulillah banget. Ah iya. Dule nolo Gareng Petruk Bagong. Awake dhewe kudu patut bersyukur. Patut bersyukur. Mergo apa to? Mergane dengan adanya teknologi sing saiki iki arane AI iso mujudake gambar sing kaya mangkene iki. Lah iya. Lah mbiyen ki tenan gaya animasi ya angel tenan mo. Ah iya. Dari gerakan satu gerakan wae 35 gambar. Ah iya. Kaya ngono kuwi jaman biyen. Heeh. Aku mbiyen delok orkasi tenan mo ya seneng ya melu sul melu joget. Ning ora ngomben-omben, ora aku ora aku ngedoi blok-blokan sing ngono kuwi mo. Ah iya. Ngono ya iso tertib to, Gong. Ah iso tertib. Tertib tenan mbiyen ki. Joget ya sul karo kancane demen ngono kuwi. Iya. Kowe yo ngono to, Reng. Wah, aku ijo lho, Mo. Aku seneng banget. Mergo pertunjukan ki dinikmati karena dengan seni hidup akan menjadi indah. Dengan ilmu hidup menjadi terarah. Dengan ilmu hidup menjadi mudah, dengan seni hidup menjadi indah, Mo. Wah, ngono lho, Mo. Dengan agama hidup menjadi terarah. Ayo. Aja sampe kleru. Kuwi Reng. Wong kleru ya ora apa-apa, aku lali kok. Ngene lho, Mo. Wong ya awake dhewe iki ning kene iki ya sebagai apa ya istilahé umpama wayang iki gara-gara ya omong-omongan ngene iki. Ya to, Mo? Ah iya bener, Truk. Kandhamu bener. Jenenge wong papat ning sing ngomong wong siji. Beda karakter ki ya angel. Ya iya. Angel tenan lho mau ngene iki. Senajan to ya suarane kadang ya ora padha, kadang antarane Semar karo Garang karo Petruk iso padha ngono kuwi. Lah iya mangkane kuwi dole awake dhewe selalu belajar. Ilmune tinggi. Wis onen-onen ana unen-unene Gareng main dengan ilmu hidup menjadi mudah. Ah iya. Dole, apa Mas? Kuwi disambi. Panganane dipangan. Apa-apa sing disuguhake marang sliramu dipangan dhisik. Heeh. Senajan to iki mek gur mangan apa mangan angin ya mah ora kaya ngono. Etok-etoke dole. Lah iya. Sing penting bangga semangat. Semangat luar biasa, semangat luar biasa. Ngonten, ngonten. Ngonten ning HP ngene iki ya kalau mangsa ana sing delok, kalau mangsa ya ora ana sing delok. Ya terima kasih sing wis padha ndelok ya mau ayo. Gareng, apa mau? Apa penggayamu wis padha mari? Aku ya niki wis mari kabeh mau. Dadi buritan kae sing sukete jembrung-jembrung ya wis tak bubuti. Akar-akare ya wis tak paculi. Lemahe tak walik. Dengan tujuan ben ora tukul neh utawa tukule terlambat. Nglambatake tukule kuwi lho, Mo. Iya. Ken ora jembrung, ken ora ketel. Iya iya. Iki mau awake dhewe ning kene iki tujuane apa? Lah tujuane apa mok lumpukne? Jarane anak-anakmu arep mok lumpukne arep tok wek ya apa? Ngene dole. Iki mang aku oleh welingan toko Ndara Janaka. Wah, iki ponokawan oleh gaji iki. Ponokawan oleh bayaran ketok iki. Aja kusik aja kesusu apa ngono. Iya oleh ning ora akeh dole.
Lah iki aku sing seneng nang kene iki, tenan. Sing seneng nang kene iki, pas waktu ngene iki mo. Ae dole iki bayarane ora sepira ning disyukuri. Didik akeh disyukuri dole sebagai punakawan awake dhewe yo oleh gaji teko ndorone awake dhewe kan yo ngabdi to dole. Ah iya. Sing penting wis clear to mo, wis dole. Bagong bayarane pira? Petruk pira? Gareng pira, Semar pira? Piye mo? Rata ta? Iya rata iki didum rata dule. Iki ana duit 4 juta. Wah, lah iki mending iki. Ha iya. Didum iya didum rata. Aku bagian pira kira-kira sing sebagai pemimpin punakawan. Ngene lho mo jeneng didum rata ki ya rata. Aja sampe ora rata. Iya, aku 1 juta. Gareng 1 juta, Petruk 1 juta, Bagong kowe njaluk pira? Lah aku lak iso ya 4 juta. Lah iso 4 juta lho tek tok pek kabeh lho. Ya umume ya 1 juta mau padha. Ayo didum rata dole. Kenek kanggo cambung urip. Heeh. Ya wis, ngono ae welinge teko Ndara Janaka. Ayo. Reng, aja lali. 1 juta wene aku. Loh, piye to, Kang? Awakmu ndek silihan aku 1 juta. Wah, iya, Ding. Wah, lah iki aku malih ndak bayaran iki. Lah piye? Janjimu kae lho. Ya wis. Ma, aku ora usah nampa wene Bagong. Iya dule ya. Ya, Bagong, bagianmu 2 juta. Kang, apa Truk? Kowe aja lali lho ya. Kowe ndisihan aku. Wah iya, Deng. Pira aku mbiyen ketur? Lah pira 2.000, 2 juta no sampean. Wah, lah iki ndak sida aku. Wah iya. Ndak sida mah iki tak wene Petruk. 2.000, 2 juta. Iya. Petruk kowe aja lali. Kowe cek duwe tanggungan karo aku 3 juta dole. Wah iya, Truk, dijaluk Rama, Truk. Wah, terus piye ngene iki? Nyonekno mo 3 juta iki wene balik neng aku. Aku sebagai pemimpin dole. Wah, ijan kujur tenan lek ngene iki critane, ndak oleh apa-apa kabeh. Nyelehno omah aku. Padha nyileh kabeh. Nyoh, tak wehi Bagong nyileh 1000. Petruk tak wehi 1000. Gareng 1000. Nyoh, gawonen aku tak 1000 ae. Lah, kok balik duite. Wes ngono. Ayo dole. Ayo gendang karo sowan ning kene Ndara Janaka. Selak telat iki mengko. Anggo monggo. Monggo mau kula dherekaken.